Maha Agung, Kang Maha Suci, Kang Maha Mulya, Kang nguwasani bumi langit saisine. Suwuh Rebdata Pitana, langit biru sulak padhang hanelai, sorot surya jemedhul ing brang wetan, ndedel nggayuh ngakasa, manjer tengah-tengah jagat. Sayekti nyunari tok sumbring panguripan, Kang Maha Kawasa nitahake manungsa samangke wis bebranan golong gegolongan. Hapontho pontho ngupaya panguripan mrih lestari gilir gumanti. Turun tumurun trah tumrah ngrenggani bumi ingkang nyata weh boga wastra miwah cekaping panggesangan. Nenggih pundhita ingkang minangka purwakaning kandha tuhu, peranganing janma ingkang araraton ing laladan negara Najran. Praja ing Najran ya ingkang winastan Bani Israil. Napaning brangkilen tuhu punika Risang Juragan Sarkil wastane nenggih Sang Prabu Sarkil. Nyata lamun Alindra digdaya sembada miwah kewujudane sugih abebala renten dalu amung sesanja cangkrama samudra. Wasawega mungguhe ngayun nenggih Sang Nujum miwah wong kang pinter ing reh petung palintangan. Samapta baita ya prau layar ingkang gedene kagila-gila kumambanganing warih.
ruming mulat ruming mulat sorap sari ong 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 rumeng mulat sorap sari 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 ong Nujum kula wonten pendika ing ngadhawuh Sang Prabu lan Sira Rasta kula wonten dawuh sinuwun nggonku jumeneng nalendra ing negara Bani Israil ya ing Najran iki wis tetaunan mongko ingkang diwastani ya diarani negara ingkang sentosa iku yen to sajroning negara kono isi karahayon lan kebak ing kamulyan biyen wong tuaku kang nuturi ngono kuwi karahayon lan kamulyan ngono bisa kacakup dene kabeh mau bisa ginayuh menawa siji para bebetenging senopati tansah makarti lahir batin nggolongake kekuatan lan para wadya kanggo rumeksa raharjaning prajane kapindho kabeh ingkang mangreh lan dadi pamonging para kawula padha rumeksa marang kawibawan srana jejeking adil miwah bener ingkang ora menceng saka angger-anggering kaprajan. Wekasane para kawula ingkang mangun karuntutan lungguhe dhewe-dhewe awawaton endhek during kabisan. Nyengkuyung marang hateging negara kanthi rasa handarbeni lan melu hangrungkepi. Reh ning luhuring sabda saka wong tuaku kabeh tak tindakake kanthi tuwajuh pambudidayaku rina pantraning wengi nggonku dagang lelayaran nyebar para nangkoda prauku pirang-pirang atus satemah meh wong sak jagat ngagungake asmane Prabu Sarkil mulai gunujung kula wonten dawuh tak pundhut wawasanira nggonku bakal cangkrama samudra iki wis lungguh ana jroning prau nanging wiwit mau pola tamu yen to tak sawang kok kurang kepenak semune sira bakal darbiatur marang Prabu Sarkil ih lepat diagung pangaksama paduka sinuwun estunipun malih-malih menapa sampun sawetawis wanci anggen kula kepengin njuk atur ing ngarsa paduka Sang Nata bilih estunipun senadyan paduka luhur ing samukawisipun namung teteping ngraos kamanungsan menika mboten namung perkawis kawruh kepinteran menapa dene ngungkuli sesamining dumadi lan sugihing bala menapa dene bondo donya menika mboten nanging
satunggaling bab ingkang andadosaken Nalendra menika mahambek luhur ing samukawisipun lan kinajenan sak sami-sami menika jalaran kedunungan raos asih dhateng sapepadaning titah. Paduka sampun nindakaken raos asih menika kanthi tresna dhateng bangsa Paduka ing Bani Israil. Nanging anggen Paduka namung tansah sesanja wonten tengahing seganten rainten dalu namung rupian-rupian suka-suka Bojo Nandrawina wonten tengahing samudra kanthi ngasta prau ingkang semanten agengipun Raja Brana kekucah dahar Andrawina ingkang makendung-kendung. Duh sinuwun engeta bilih lekas Paduka padintenan ingkang mekaten kala wau tuntumipun boten badhe dados srana kesaenan awit mendah kados menapa badhe suraking para kawula ingkang ing titi mangsa maksih wonten saperangan kawula Paduka ingkang betahaken pitulungan Paduka. Dasaripun anggen kula kepengin munjuk atur ing ngarsa Paduka awit titi mangsa mangke kados-kados wekdalipun kirang sekeca kangge lelayaran. Sababe apa? Nggih, manut ngelmu palintangan swasana seganten sajakipun kirang prayogi sinuwun. Pumasanya pratangga windu-wiyat amun-amun lir gumampang maletik mancolot putus sing sewang ulun kap yarso ladala lujeng kula wonten dawuh aku ngerti yen to lungguh ana ing negara Nadran iki tinuwa tuwa lan tinuwi-tuwi. Nanging sumurwa ingsun iki ratu, ingsun menang netepake apa wae. Dasare layaran ana tenging samudra lan cangkrama samudra iki dadi gambiraning rasaku. Mula meh saben dina tak tindakake ana tenging samudra. Aduh sinuwun nyawa Gusti kula. Nggih. Sak mboten-mbotenipun kula sampun atur pemut dhateng Paduka. Bilih wancinipun kirang prayogi. Namung rehning kula ngrumaosi bilih gesang kula namung ngayom wonten sandhap Paduka Nata. Sang Nata ing negari Nadran mila lepat jagung pangaksama Paduka. Nggih. Kula namung badhe nderek kewala dhateng kepareng Paduka Sang Nata. Kula mboten badhe memalangi dhateng sedya Paduka. Namung kewala kula aturi ngagengaken pangatos-atos sinuwun. Para Punggawa, Kang Brayitna ngati-ati.
Hei. Ritu mawon mangawur awuran tengarane ngajure kong maguru kongso tetep kadya putula warpan riting turang gestin karakata Yojo lalayu sabe Mitra kang kala tuwingal Rang tanpa samya metali Tredadit wileting gada daywanggung mangun sang idi Ladak Hei, buka lan bubruk kula wonten dawuh. Ana apa? Ngerti yo ditimongso iki. Kudu entuk memangsang, kudu entuk pangan. Dereng wonten baita ingkang kumlebat liwat. Aku ngerti ingkang kumampul saka kaduan. Nitik genderane kae. Praune Ratu Bani Israel. Praune Prabu Sargil. Toto-toto saweka kabeh kanca bacak segara budhal nggih ngestakaken dawuh Bumi gunjing langit kelap-kelap katon legin sanging alis risang mawe gandrung sabarang katulu Drun Simono ayo bondo apa nyawam kowe sapa ora perlu takon tak bondo tangan wak krincung sikilmu
bandamu tak jupuk tak awut-awut keparat ora tata ora melek mripat ratu ing nadran ya Bani Israel Prabu Sarkil kowe mung begal segara serep nyawamu ayo maju sak balamu mudhar ngenggon kowe aja majejen leganing atiku hoi os hoi pa hoi pa hoi pa hoi
Hoi. Wah. Hoi. Waduh. Wah, ya. Woi. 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 Wah. Oi, tirbo, tirbo. Bedrek-udrek silih ungkih genti kalindhe nata ing najan Prabu Sarkil sakwadya balane tinempuh ing bajak samudra ngedenge riwut datan mruh sangkaning bilahi ana angin prahara lesus aprakempa hanempuh kang prau kuntal kaparapa gendang kaprat cundang kentering ware nyatlaning layan aklar pandangan caranun tinonger kekonang jembar yayah tanpa pagut biru moyo toyaning seganten alirap-lirap gunung mendak mendukul lakuning alun gegulungan sagadu ing paningal isine kang katon mung banyu segara dening kasunaring Baskara dahat endah labet rinengga kekuwunging langit garis cakrawala kenceng yayah urut tepining akasa mega putih ngregunuk ngrengga jembaring awang-awang wimbuh kluwung kang awengi lir sabu ing bawana
Kala-kala kapireng jumlegur toya kinebur buntuting iwak lodan ingkang gedhene hangguna nganakan. Sapa tambuh sapa weruh ing tengah-tengahing jala nidhi kang ora genah wetan kulone. Tengah-tengah ing seganten ingkang ora genah kulon wetane. Yekting kono ana kaelokan wewujudan titah ingkang ngedeng. Sedakep manungku puja brata ngeningaken pandulu. Riwasnya mudar nggenira samadi maladi hening. Yektine nenggih pakaryane mande gegaman. Damel gegaman yasa warastra aning dhuwur banyu seganten. Nenggih menika ta ingkang awasta sang empu Anggonjali. Sang empu Anggonjali wastane ya Bathara Anggonjali. Atmajaning empu Ramayadi ya Bathara Ramadi. Samono lagi mestuti dawuh Sang Hyang Jagat Giripati kinen damel pusaka aning tengah ing seganten. Nyata lamun empu Anggonjali sekti linuwih marmonadyan to tanpa lambaran datan kerem jroning warih. Mlampah ing sakinggiling toya tan perbeda kaya lumaku ning daratan. Hamangun sanjata mung den kepeli lan den nyet-nyet ing asta. Sinartan mantram sakti sinurung gelenging pangesti mring purbaning jagat. Mila datan momokal dadine kang pusaka wingit miwah ampuh kagila-gila. Nedenge wudar pangestine kedadak ing mangke ana swara gumuruh prahara nempo. Ana baita tegese ana prawu ingkang kentir meh kerem. Gyamnyat jumeneng tetulung mringkang kasangsayan. Sing reh sang nahen kung ing dastan kapataning se
Chandra ingkang puspitorum kasiliring samirana mri Sekar Gedung Ngas Gandanyo Maweh raras renaning driya Waduh. Obat. Biyo. Kula sanget mboten nginten bilih ing tengahing samudra ingkang hangilak-ilak kados mekaten jembaripun. Dene wonten setunggaling priyagong ingkang tulus ing raos miwah manahipun anggenipun paring pitulungan. Nanging jebul nguning manah kula saya sanget bilih sareng kula waspaosaken jengandika menika napak wonten ing toya kok kados wonten daratan. Keparenga kula badhe gulang tepung Gladiwanuh jengandika menika sinten Kisanak? Nggih. Menawi dangu kalian kula nami kula pun angga jali. Inggih empu Anggonjali inggih Bathara Anggonjali. Lho. Mawi sesebutan Bathara tegesipun jengandika menika bangsaning Jawata. Waduh. Bukulun kula ngaturaken pangabekti. Yun pangapunten adyanto kula menika golonganing dewa nanging namung dewa andhahan kewala. Kula mboten badhe kuwawi nampi sembah paduka Sang Prabu. Nitik saking ageman paduka setunggaling Nalindra. Kaparenga miterang kados pundi purwanipun dene wonten lampan mekaten lan jengandika menika Nalindra saking pundi? Waduh. Iya. Menawi dangu kalian kula Nalindra ing Najran ing wewengkon Bani Israil. Kula ingkang menang jejuluk Sang Prabu Sargil. Paduka Nalindra ing Najran Prabu Sargil. Iya. Waduh. Upamiya mboten pikantuk pitulunganing Jawata kula menika badhe pecah wonten madyaning seganten menika. Awit lampah kula nalika semanten ngirit para wadyabala menapa dene para sekabat kraton. Kula kanthi mangun suka-suka Bojana Mandrawina lelayaran wonten tengahing seganten. Dadak nalika semanten kula nedheng kabegal dening Bajak Samudra ingkang badhe ngrangket kula. Dados Bantayuda dereng purna anggenipun samyadu kekiyatan jebul wonten prahara lesus sindung riwut magenturan ingkang ngempuh anggen kula lelayaran. Satemah kabuncang pulang prau kageret ing toya ageng labet ombak ing samudra ingkang nalika semanten kados gunung. Ngantos kula dah wonten ing warih kagulung ing ombak ing samudra. Mila Sang Anggonjali kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami. Dene paduka sampun kepareng mitulungi dhateng jasad kula sak rencang-rencang kula sedaya. Dawah sami-sami kewala Sang Prabu. Namung yektinipun kula kepengin miterang.
Ngunguning raos kula kenging menapa jengandika ijen tanpa rawang kok mapan wonten madyaning seganten. Pakaryan menapa ingkang nedheng paduka tindakaken? Ih, ngaturi wuninga bilih. Kula menika kalebet pandhening dewa ingkang pedamelan kula yasa gegaman. Kula mestuti dawing Sang Hyang Guru kinen yasa utawi mandhe dedamel. Nanging mapanipun wonten tengahing Jalanidi. Sampun kathah senjata ingkang kula damel kanthi pangesti kula. Sinartan megeng napas lan upus meminta dhateng panguwaosing dat ingkang murweng dat. Rening tebih saking kayangan anggen kula mapan wonten tenging seganten ijen tanpa rawang awit nyata menika sampun dados pakaryan kula. Menika ing saged kula aturaken Sang Prabu. Waduh, weladalah. Opat. Wah. Nujun, kula wonten dawuh iki lho, tirunen. Wong sing sekti tenan iki kaya ngene iki. Mandhek gegaman gawe warastra kok ana tengahing banyu segara. Mongko ora pernah kidul lore. Alune semono nanging iki ngancik ana luhuring toya. Tirunen. Lah kowe iki ora kok bedhek ora tau netes. Gedheke mung badhokane ae. Ning kala wau rak nggih netes. Nggon endi? Kula sampun atur pemut dhateng paduka supados mboten lelayaran dinten menika ning nyatanipun menapa ingkang dumados. Mingkem lambemu. Sangangga jali kula wonten dawuh. Nggih, sakmenika ngaten. Wonten tetembungan ingkang nuwuhaken kesaenan. Tuwuhing kesaenan menika menawi saking pangertosan kula menika wonten gangsal. Tuwuhing kesaenan menika wonten gangsal. Setunggal tresna, angka kalih welas, angka 3 asih, angka sekawan kumawula, angka gangsal labuh pendamelan. Liripun kados pundi? Sedaya menika kalebet kelakuan ingkang prayogi sanget ingkang paduka tindakaken kala wau. Limane kecakup saged ndadosaken kesaenan temah nuntun dhateng kawilujengan kula. Kaluhuran paduka ingkang nyata tanpa timbang. Mongko watak gangsal werni kala wau ndatengaken kesaenan saestu kados-kados menungsa mboten awrat nglungguhi watak 5 kala wau awit mesti badhe manggih kesaenan selami-lami. Upami wonten tiyang ingkang mboten nindakaken 5 perkawis kala wau sok mung dereng pinanggih kemawon ning nyatane upama wong bisa nindakake 5 kados ingkang kula aturaken kala wau dadosipun sae. Kados paduka Sang Empu Anggonjali. Yen ingkang nulungi kanthi labuh awrat ingkang dipun tulungi kedah males kesaenan. Tan samar pamoring suksma sinuksma ya wenah ya ing asepi sinimpen telenging kalbu pampukaning warana talen saking layap liya bengaluyup pindha pesating subeno. Waduh, Iwang Agung mugi ambabaro pepadang dhateng sagung dumadi. Sinuwun Prabu Sarkil, wonten menapa? Ih, kula ngaturaken genging panuwun. Namung anggen kula tetulung nyata tanpa pamrih lan suprih. Ngemuti menika wonten tengahing seganten mongko paduka kasangsaya sinangsaya kenging prahara meh kerem ing marih. Sampun dados ancasing sedya kula minangka gesang wonten ing alam menika. Anggadha ana raos
kedah tetulung dhateng sesami. Mila nyuwun pangapunten kula mboten kedah nampi piwales kesaenan paduka. Nanging najan paduka mboten ngajeng-ajeng piwales tumrap kesaenan ingkang paduka tindakaken. Kula ndodho bilih gesang kula sak rencang nika sedaya inggih labet saking pitulungan sing andika Sang Empu Anggonjali. Mila saged mboten saged kersa mboten kersa jeng andika kedah pinarak wonten griya kula. Aduh. Sang Prabu Sarkil, punapa? Nggih. Pakaryan kula menika dereng purna. Tasih kathah jejiban anggen kula damel pusaka kadewatan. Ah. Gaweyan niku nek diitung ora bakal enten teke. Gaweyan niku mboten enten teke. Kala-kala nggih entek. Ndek mbenke ngantek suwi mboten nyambut gawe. Lambemu menengo. Sinuwun, piye Nujum? Mestenipun mboten namung kesaenan ngampiraken ingkang paduka tindakaken, paduka sinuwun kedah saged ngaturi bebingah samukawis ingkang sarwa dilan intah. Kowe cukup menengo wae mengkono aku. Sang Anggonjali kula wonten dawuh samuta mboten sisah datak wonten wigeh ringa-ringa dirgama sangga runggi sirnakna raos ewet miwah pakewet monggo rawuh wonten ing griya kula ing negari Bani Israil. Mekaten nggih menawi tetela mekaten kangge sawetawis wedal kula badhe nuruti kepareng paduka Sang Prabu Sarkil sumangga kula derek larak ngaten. Mremangsut narimeng kalbu Wanodayatana kenyopuring kang indah kelangkung eden-edene dumadi sarwa kencana mila mubyar murup nganti datan kantenan siang miwah dalune yen dalu kaya rahina lamun tawanci rahina saya hanelai kathahing rerenggan ingkang hamonca warna linis bita gegabit wungu-wanguning kembang-kembang ingkang jinembangan sami tinata saponta-ponta pepantane sarwa-sari linang-selangsing sutra dipepethingan mila datal mokal
kenyopuri negari Najran ing tanah Bani Israil negarane Sang Prabu Sargil. Sinten tenging lenggah mungguing gedhong mayang arum tuhu menika putri sekaring kedaton negari Najran nenggih ingkang wewangi Ken Saka sesilihe remaja putri ingkang ayu warnane persasat ayune sesigar jagat rompyoh sesinome ngrungi granane liyep netrane lindri lati pindha manggis karengat jonglo manglung hanglung gadung payudara wewek astanira gandhewa gading mila dadi onjating wong sak negara Najran kathah para seh miwah sagung para muda tumaruna ingkang samya kayungyen hangayunake mring citraning Ken Saka. Kawusa kocap samono redeng lelengganangan tuantu praptanira Sang Rama ingkang wis watara lama anggenira cangkrama samudra ngantyong langut paguting paningalira Sang Ken Saka dahat kapanginggalih dhateng ingkang Rama ingkang dadi nasih sinartan megeng napas lan upus meminta mring panguwasaning Hyang Kang Murba jagat dadya mangkono mulat saking katebian puspa lolo sekaradianta rikso Hande babu kalintang panamung siro
Rama Prabu dangu sanget anggenipun jengkar. Anakku nggih, anakku. Upama tak caritakno iki nganti muruh lambeku merga saka lelakoning pun bapa jroning samudra nini. Ingkang Baku, kowe ngaturna panembrama lan pangabekti marang Kang Anyar katon iki. Menika sinten Rama? Iki ingkang nyambung nyawanipun bapa. Iki sing nyambung nyawaku. Piyayi Dik, gantenge kaya ngono ya, Nduk. Iya. Kok negara Bani Israel kene kok ora enek piyayi kaya kuwi ya. Gus. Anggepmu midhanget ingkang sinuwun iki rak gagah-gagahe piyayi. Gagah ning lak ora bagus. Nah aku persajan wae kok mak ora patek seneng karo wong gagah ning seneng karo wong bagus. Andamu Bagus ning rambuté dawa dikucir. Nek kae gagah ora bagus, nek rambuté dawa. Wong ki nek bagus mesti ora neko-neko nyandang penganggone mesti ngono kuwi. Yes kaya piyayi sing lagi rawuh kuwi. Ora neko-neko lho delengen ndi ta rikmane lak ora dikucir. Nika sinten Rama? Iki ingkang mitulungi pun bapa telenging samudra. Nalika iku pun bapa kabuncanging angin. Baitaku meh wae kerem, malah pun bapa kecemplung ing banyu ginulung ing ombak ditulungi karo piyayi iki. Iki piyayi kang sekti mandraguna rumangsaku ing jagat tanpa timbang merga bisa lumaku ana nduring banyu. Asmanipun sinten? Iki asmane Empu Anggonjali. Ih, tobat. Kula ngaturaken pangabekti mugi konjuk miwah ngaturaken karaharjan rawuhipun. Dipun tepangaken kemawon kula Atmaja Nalendra ing Najran. Atmajanipun Kanjeng Rama Prabu Sarkil nami kula Ken Saka Sang Empu Anggonjali. Inggih Raden Ayu kula tampi namung dawah sami-sami. Gila mak, piyayi ki nek ganteng suarane ra arum. Kena bapakmu ke ireng dhuwur. Suarane kok ya arum. Ireng dhuwur tur inggatan. Ngaturna panuwun iki. Iya. Sepinten to bombong pinging raos kula Sang Anggonjali bilih paduka ingkang sampun paring pitulungan dumateng Kanjeng Rama Prabu. Menawi mboten pikantuk Syekh Wilasa pitulungan paduka miwah kaparenging dat ingkang agung kinten kula. Kanjeng Rama Prabu sampun mangguh bebaya ingkang langkung ageng. Inggih, dawah sami-sami Kesuma Dewi. Kula namung sakdermi nindakaken wajib. Kinten kula mboten kathah ingkang badhe kula aturaken. Empu Anggonjali, liripun kados pundi Sang Prabu? Ngaten nggih mawon. Sawetawis paduka jejagongan ingkang radi jenak rumiyin wonten mriki kula tak netepi wajib kula badhe manembah langkung rumiyin. Lho, Sang Prabu lajeng wosipun menapa dene kula paduka kanthi supados kampir wonten ing negari Najran. Kula nuwun sewu, mangke mbok menawi paduka kula aturi nyipeng wonten mriki mboten ketang sedinten kalih dinten kemawon menawi wonten kepaninggalih. Namung nuwun sewu rene menika wancinipun manembah keparenga anak kula kemawon ingkang sapejagong kalanjeng ngandika Sang Empu Anggonjali kula badhe netepi wajib langkung rumiyin. Nyang lunging gadung marengkung lir gawersan.
Pindha Keswalukar Keswalukar Dek do meneng ya, Nduk. Lah piye? Ketoke sing arep dirembuk kok angil. Nggih, kula malah bingah sanget dene paduka sang Empu Anggon Jali malah saking kaparengipun Kanjeng Rama paduka dipun keparengaken lenggah wonten ing negari Najran mboten ketang namung sawetawis. Iya. Kula nuwun sewu Sang Empu Anggon Jali mesthenipun paduka rak inggih kraos ta mapan wonten negari kula ngriki. Inggih. Menawi kraosipun menika ugi kerasan. Nanging rehning tasih wonten jejiban ingkang kedah kula tindakaken. Inggih menika anggen kula mandhe dedamel wonten madyaning Samudra Gung. Mila nyuwun pangapunten Sang Kesumadewi. Mesthenipun kula mboten badhe saged dangu malih mapan wonten ing ngriki. Kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Kok kesesa to, Mbok? Menawi kersa Mbok inggih ingkang radi sawetawis lenggah wonten mriki. Awit negari Najran menika kathah para tamu ingkang sami rawuh sesanja lan ugi nindakaken dharma wisata wonten ing Bani Israil ngriki nanging rikala kula nampi dawuhipun Kanjeng Rama supados angrencangi para tamu-tamu ingkang kepareng sesanja dhateng Bani Israil kala wau. Kula mboten nate lo ngraosaken jenjem kados dinten menika. Iki engko gak arep metu ngendi ya, Nduk? Liar miwiti kok ketoke kok angil. Jane ndaramu putri iki ya ayu-ayuning wanita iki ya kaya ngono kuwi. Titikane piye? Ya wiwit rambut ngantek tekan jempol sikil iki blas ora nek gethek cacate blas. Kaya nom-nom aku mbiyen ya ngono kuwi. Wis ngono kuwi, Nduk, nom-nom aku. Aku elek iki lak saiki bareng wis arep modar iki. Mbiyen aku ki peng-pengan nom-nomane wong lanang-lanang kuwi geger roh aku. Ambil anak-anak kok kaya kowe kuwi. Oh alah sebelah. Ya semen wong enake kaya ngene. Wong wedok nek elek dadane mingkup, wetenge bekel, lakune kar, nyampluk iki wetengen lembiane. Abape blas ora enak. Wong wedok nek elek ngono kuwi wis kowe iki wis ora ayu, ora mbreset. Kae wae anggere nabuhi terbang kok marai kancane. Karo lunjak-lunjak kok. Lunjak-lunjak ki nek wong gering ora wong siset, wong wewek ora apa-apa. Lah wong kowe dadamu kaya ngono kok lunjak-lunjak ngantek mumbul-mumbul kaya kates. Ya semen. Wong wedok ki nek mlaku sing apik, ora kok mlaku ning dalan kok klicatan matane. Luwih-luwih nek enek wong bagus, terus wong wedok kok kuwi anggere wong bagus kok terus watukmu digawe-gawe. Sing umum ki rak ya wong lanang nek wong ayu wong wedok kok anggere wong bagus kok terus
Wong apa kowe iki? Ya semen. Bocah mban kula karo kowe sebloh. Kula Mbok kowe gawe unjukan kono. kula nuwun sewu Kusuma Dewi. Mboten kula utusan kalian menika ingkang momong kula gage gawe unjukan. Gawean, Nduk. Ora gawekno aku arep nang kene kok. Aku arep ndelok ngantek sak lempoe. Ndelok apa dapurmu ora bocah kok ora ngerti sanggit. Sanggit-sanggit apa? Gulane we munggah kok. Gage kowe mung dikongkon kok ora mangkat-mangkat. Mpun simbok. Ya kowe barang kuwi. Lah sing gawe wedang pun simbok kok. Kowe golek panganan Mboten enten. nyang warung. Mboten enten warung buka. Nek gelem kula suguh timun. Dinggo apa? Kula nuwun sewu sangangga njali kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Kula nuwun Kusuma Dewi. Ciptaning raos kula namung tetulung ingkang tanpa pamrih kala wau, nanging sareng kula dumuging Bani Israel mriki lajeng pinanggih kalian jingandika Kusuma Dewi. Jeboling mriki wonten sesotya sumorot ingkang madhangi jagat.